Lan kula Rizky Fajri Benes, lan kula Adila Angelika Syahputri, lan kula Muhammad Faizul Hikam, dan kula Lukman Arif Maulana, dan kula Adrian Firmansyah. kita mriki ajeng melaksanakan tugas praktek bahasa Jawa saking Bu Mumun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula saking SMP Islam Nurul Ulum Kemiri badhe mewawancarai Ibu terkait pademelan Ibu kagem tugas mangka ingkang wonten sekolah. Nggih nak, semoga badhe nanglekke pendamelan menapa. Nggih matur suwun Ibu sederekipun nyuwun kagem Ibu tepangaken diri rumiyin. Asmane kula Ibu Sambining Rahayu, kula selaku Ketua Pengelola Pospal Insan Kamil lan pendidik Pospal Insan Kamil. Sampun pinten taun Ibu ngaos teng Pospal Insan Kamil? Ibu sampun ngaos 18 taun ing Pospal Insan Kamil wiwiting taun 2011. Wonten pinten muridipun, Bu? Wonten 29 anak. Kakung gangsal welas, estri sekawan welas. Kenging menapa Ibu ngaos wonten Pospal kok mboten wonten SD? Amargi Ibu remen kali lare alit. Mergi anak usia dini niku pondasi kangge pembentukan karakter, Nak. Oh, kados menika nggih Bu, lajengipun menapa remen dukanipun lebet ngasta putra yuswa dini? Remen dukanipun nggih kathah, nanging kathah remene amargi saged mirsani peputra ingkang lucu lan rukun sekar, Ibu pun remen. Nggih Ibu matur suwun, kagem wekdalipun amargi sampun purun kula wawancarai. Cekap semanten saking kula nuwun sewu bilih wonten lepat tembung lan perilaku ingkang boten sopan. Pangapuntene ingkang kathah nyuwun pamit rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih nak, sami-sami. Waalaikumsalam warahmatullahi